motor nih. Kuwi padel, heeh, padel ya penak lho. Enak ini. Motornya menawar. Wong ya temen. Wong e. Ini nang kulon jembatan kuwi lho, Bro. Heeh. Kulon dalan iki. Heeh. Saiki uli. Oh, ya enggak terlalu kuwi ya. Heeh. Aku ya panggah sambung baru. Kabehne ya enak. Ini motor ya. Di Di sini. ora. Nyapa? Urip lagi ya. Ngerti? Ngerti lho. Lah kok plate mau pasang api ngono. Ate tak golekne plat. Kan komplit. Heeh. Ini motornya kok nyaki di starter penak. Nah. Tapi ndak temu adole. Lo siap. Aku bisa duwe ini karena bapak dijual. Lah, anu kan proyo ngene iki cito kan. Oh, cita ini apa ini? Apa ngene iki yo. Aku susu ra belum ya. Mari lah dino ya ora. Ora kebakar sing ning knalpot. Manjrat ra. Manjrat. Dene. Mana ada dua sisa kayak motor. Iki ora mau ngapa-ngapa teh kok mlebu. Lah ngono kan ini motor. Iya, ora urip kabeh. Ya muni. Tulisan ada. Apa instrumen ah? Enak. Ya di barang antik ya lagi motor ini. Ini kok. Oke, kok ngapa-ngapa buka ini. Ini larang motor. Wah, saiki larang. Eh? Saiki larang. Biyen ra payu, saiki larang. Motornya anu Mega Pro kan lho, motor kuwi lho. Warno. Kapro ndi? Mega Pro ini warna abang kan. Hai. Hai tak tuku 2,5 mau bulan. 17,5. 17 enggak salah. Payu nih 4.000. Wes payu, kurang payu. Ya, Pak. Payu berapa? Kurang payu. Mosok. Wah, ngecat nih total. Ngecat nih total. Plat bill. Plat B ya. Iki bosku tak intak-intik iki karena motornya anak sekolah lho, guys. Ya, Pak. Minta RC ya, karena di motor ngangkut apa ini pedus ini ya pedus rapayu aja wah tuku pas pedus larang-larang Nah, iya.
permainan ternak. Diomong aku Permainan. kekel rasane. Aku loro kuwi ya ternak. Jangan loro tenan ternak. Gak kena. Percaya aku. Ternak padahal kan mulai 96. Aku nek krisis kae, krisis lunga. Kuwi tinggi wirawiri nggawane sayur nang lingi barang kendel ya. Wani lho. Waras mesti. Waras gak motor. Nah iki ganti CDI urung. Pokoknya CDI lali-lali aku. Apa nih? Grafone lho. Lah karo iki wani apane apa iki nih? Ya rasane rasa iki to. Rusone ya. Heeh. Lah iki ini pase piro aku jan karo awakmu. Delok suarane sik cep motor iki. Ya pramile. Ora ngontak. Ora tak sambungne kok.